mang konong el mukang nyoto. Karangabeng lodiro kang manyembur nyembur gagak rimang moni yo bengon ekon siji dwi watak nunggal nunggal bumi kang guming sihir ana pandange dudur antri ana pandange dudur aina ya iku papatange ngantoko laya biar pandang penerawangan minalik rasanti antine bisa geni. Lolo bener baik. Bisa geni antine grunjalan, bisa geni antine gronjalan. Loko kakang Antaséna tumekaning sirna marga layu. Loko kang duweni pakarti, loko kakang Bumantara. Yeah. Kakang Antaséna kang bakal pikantuk kanugrahan saka dewa. Pikantuk banari tirta manti ana menungso kang duweni rasa drengki srei jail metakil. Lho kok aku ora pangling. Kakang Antaséna tiba ning sajroning wana tridasma.